Rasa gagas apa mesti. Nanti gagas iki ijing ngiringi kisik. Iya kaya-kaya angel men. Sing apik. Baru potong. Gorengan kopi ngadep meja gak no jajane amit-amit Dewi kuwi gak duwe bojo ngesir MC duwe utang gak iso bayar ngenteni payune barang metu opah turun ke kami dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati lek simen ya ini miring ya penak ya lek iya ini ki selawe ya lowong ya lek janjimu awang manis nyebrani asal tidur lali rusak awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani biyen kowe isih nyangge
Tak balik Kang Gendeng. Ora iso aku. Tak balik Pak De. Alah mbok ora rasa. Korene ala. Ragil kuning angpati mendrang ning sang panji Nukertopati hanggarap sawah lan pat pegilan Was makmur sampanji si andet kang nami sing di omah. Lah niki biasane nek entit niku entite bindeng niku, Dik. Niki entite bindeng napa mboten? Bindeng. Ha bindeng ke mung 100. 150 nih. Oh 150. Lah nek 150 iso bindeng. Tak balik sithik. Nak kuning. Rakin kuning kowe mau nyah ayu. Angil kuning. Piye, Kowe Dit? tak sawang kowe punya ayu. Tak sawang kowe Punya asu. bocah ayu. Ayu. Asu. Heeh. Baleni. Yogo, baleni. Aku lak urung ngene mau. Ayo. Sing nandur tirang. Heeh. Sing nandur tirang. Yo kuwi ngalen lho. Oh teko kalen lho. Diajiret tenan kok. Jadi biaknya. Jadi biaknya. Iya, Pak. Dlondong. No. Apa? Bener dlondong. Dlondong. Drondeng. Kuwi sapa? Menengok. Aku malah bingung ayo ngene. Kowe iki njaluk paling dolongot. Yo ngenak Kowe mesake. ning landur aku yo men kabeh yo foto sing landur aku yo men kabeh yo sadrondong men kabeh tak mlondonge mau. Moh. Kita wis tak bayangke gak apik, Tit. Neh, Lakil kuning ora utek. barang kene saenenge 150 tak lakoni. 15.000 sak metenge tak nyanyi. Enting. Ning mandur. Diwalik ra apa-apa. Dadi kowe dadi gendi diwalik. Ning nandur kacang nyowo-nyowo bluker teng ajengan piye tapi kuwi copo Lah. Balane sik. Aku. golek itu di 150 itu angel mendel. Ana itu nyanyi pisan kas.
blereng-blereng ngono iki. Ente iki cakepane ngendi iki? Lah wong aku iki tulisan apa to? Dadi loro-loro ngono lho, Lek. Entet, Ya. sing nandur Ratang, sing nandur Lombok, sing nandur kuwi sapa entet? Ya. Entet iki cakepane nang endi to ki? Ya, ngono. Sik tenanan ya saiki ya. Iki entete tengok-tengok. Ya. Heeh. Sing nandur bligo. Ama liku Eh, caru kuwi caru. ora kuwi. Sing bener nandur bligo. Apa piku iye. Kuwi aku mare neng-neng ngono. Aja sing nandur bligo Ingone. ning ajengan. Iku nang anyengan. Ya. Oh, Iya. nganggo iku. Iki suara apa iki? Lah kok apik men? Iki kok mesti mulih ana sinden karo yoga terus berdua-dua. Lah, cit. Yang nandur niku wingi apa aman? Ki bacotke ora? Ya, Sing nandur bligo ning ajengan kuwi sapa? Simen. kuwi yang nandur elek banget iki. Iso buluk kok. Ning nandur aku ya mek kabeh ya yang nandur aku ya mek kabeh ya Ngono kuwi lek. nanone Meneh ku mau. pinem molu ropak Was makmur sang panji si entet kang nami pandang katakan deku isin rakel kunteng yakti ngerti umane gendangmu entet kan lagi nanging uneng iki gandeng kamu Allah nyonggo-nyonggo iki lagi do angan Heeh. ini kowe karo aku neng jek wah dadi Balungap. jale kaya entet to Dede wong apik-apik kan nyuara bindeng Dasar aku ra ijoh Pak Suranto iki. bapak lurah Asik. tindak mriki diaturi palungan mboten niki awak bangsa Jawi cindel laras sindane semiliki Matur nuwun lah Pak. Dadak repot-repot bareng ngoten lho. Sandale mboten kan lho jebat lho Pak. Napa kula jebat keriyen? Nggih. Saestu. Pak Lurah. Piyayi kok bagus lah Jawa. ora sayang Sayang. lah tak gecek dhewe iku kok bola-bali karo sapa sayang ae Ngersake kenging cucul, Pak. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Mengke malih nggih. Nggih, tukon sendal jebat, kon jebat kesik jare. kon Iki sendalku kon jebat kesik ngono lho. Aja lek. Engko ora usah mbok tuku ki lek. lah
timbangane Pak Lurah sing jebatke tak jebate dhewe wae. Wis sandal tukon 35. Alah ya penak lumayan iki nek nggo golek sandang pangan tak go ngalor ngidul kok. Iki malah gur 20.000 lek ora 35 lek. Dinggo jenenge sawer-sawer nang mlumpuk. Kanggo yoga-yoga, ya kanggo pesindian, ya kanggo MC, sebagian 50% malam hari ini untuk Karang Taruna. Weh. Karang Taruna ngendi, Lek? Karang Taruna Masaran. Oh, Pak ya gejek, Pak. Karang Taruna Masaran. Lah ya Karang Taruna Kayen kene ngono nek. Lah, Karang Taruna Kayen iki pengen njaluk ora, Lek? Lek. Kelinci ucul, Sa. Karang Taruna kebagian kok belum nampa apa ora? Oh, nggih. Lah mau 75 iki.
cewek apa lara stroke nih. Aja ngasih le, aja ngono kuwi. Oh polane ra jamak-jamak. Lah iki refleks.